Sesawiro kagem ibu-ibu tercinta ingkang wonten dapur tembang lali janjine monggo dipun pidhareke mugi dados tanggal jagung sari dino minggu sing tak kowe baca lengkap Mbak Pipit luar biasa. Nggih. Nggih, monggo dilanjutke, Nduk. Ayo, Nduk. Janjane kowe ning endi? Pacar dorong dong. 3 Mas. Bapak aku sing nomor 4.